Kersa rawuh mirsani ngestreni mengestoni. Nggih, nggih. Niki sadurunge mbacutke aku tak bagekke karo widodari sing tumurun saka Kayangan niku wis. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu Biyung Cangek Bayu Limbo ingkang kula hormati kula tresnani. Alhamdulillah. Menika kabaripun kados pundi, Mbak Yu? Kabaripun pengestunipun sae sanget wilujeng sedayanipun. Amin. Anu ya, kaya kendaraane cah nom-nom ya. Napa? Bodine resik kempling bareng di starter blokotok. Ora kok plekot-plekot. Lah iki omongane kaya ngono kuwi. Aku lo langsung nyambung sama Pak Dalang itu cerdas Pak Bayu tuh frekuensinya dadi siji langsung cep ngono lho. Wis kanca plek yo ngene. Kamu kok plekutuk ki enggak nyambung berarti karo aku. Iki jane ngomong apa to bocah iki? Iki lho paham. Aja dremimil point to the point cetha ditampa gampang. Mbak Elisa, bidal saking Ngayodja jam pinten kala wau? Pengestunipun bidal menika jam 12:11 langkung 3 doso. Tempo kok 12:11 ki piye? 12 lho Pak De. 12 ki 12 ora 12:11. 10 apa? Sedoso. Lah ya di atasnya sedoso, ya berarti kan 12. Kalih doso, terus belasannya pakai belas ya belas, kalih doso welas. Saya goblok aku kok kene to jane. Aku sing ora paham, kowe sing ora paham. Belum belajar wong iki salah dibenerke. Sing asli wong Jawa ki aku. Oh, jadi sing bener 12. kalih Sampun dumugi mriki. Oh. Jenengan dumugi mriki pilih Mas Garing Jam 12. Oh, Mas Garing tekan mriki 12. Berarti ora dhewe dheke karo 12 to. Oh, panjenengan kalih welas. Heeh. Kok mboten dijamin gak panggung welas. 12 ora tak jamu panggung tak kon tungkum ning pantai ngono. Oh, yo nesu-nesu sing tenang. Nek dadi guru iku ndunungke, nek salah dimok benerke. Anu ya Mas, Apa? kaya omong karo company. Kok omongan kompeni kuwi ta? Oh, coba. Yo ora wong saiki kupingmu sing sulaya. Aku ngrungokke kowe penak-penak wae. Penak. Iki Mbak Elisa. Nggih. Panjenengan mengucapkan menapa untuk acara bersih desa niki? Ndongake napa? Nggih. kaya ngene lho, omongane kok ngene sing diteni Pak Kapolsek ya iki. Ojo disepelekake. Ah, nggih. Arep ndongake napa, Mbak? Kula ajeng mendongaken menika masyarakat ingkang sampun tumplek-blek wonten mriki. Oh, golek wektu, golek kesempatan. Ora disekeli bablas lho. Kok masyarakat Apa masyarakat di basa Jawanya apa? masyarakat Mata bahasa Jawanya mata? moto Ada basa Jawane ono masyarakat? masyarakat. Yes. Ya weh. Kula dongakaken sedaya ingkang rawuh sampun kersa tirokot nek. Wah, bener. Men. Apik kuwi nggih. Meleng sewengi nakas. Siapa cah? Masyarakat sami tirokot ya ta? Masyarakat sami krokot-krokotan iki panjenengan. Apa? Sami tokot. Masyarakat yo masyarakat aja masyarakat. Masyarakat utawi bebrayan. Bebrayan ini desa mriki. Pangapunten nggih Pak Sanusi. Nggih pangapunten sedaya Pak Junedi pangapunten nggih sedaya mawon. Wis Kula dongakaken mawon mugi-mugi anggenipun mereti desa reresik desa ngresi imbote namung desanipun sedaya namung atosipun piyambak-piyambak saged resik nggih nek pun resik mengke rezekinipun lancar sedaya lancar lan saged sehat walafiat panjang yuswa amin boten Amin. Mas, Apa? aku pamit delok ya. Karena ini. Belut pipis. Ngapa ta? Ngapa? Omong sak kula dawane ora cetha ngono kok.
kowe amin wae lho. Ora perkara cetha lan orane, tapi merupakan kesungguhan Mbak Elisa walaupun beliau tuh orang Sulawesi, ning kepengin ngajar basa Jawa. Ngono lho. Ngono. Iki ora mung aku tok sing takon, mau akeh piyai kene sing kepengin ngerti. Akeh para masyarakat sing pengen ngerti iki mau. Sing kepengin nyokot kuwi. Ora kowe kuwi asal usulmu saka ngendi? Pangapunten sederek sedaya kula sekotol. Kok mbok pedhot tak pas muni sekondol kok mbok pedhot iki piye? Ben ngomong sik iki lho. Aku ngomong dulu lho. Urung tekan ngono pas lagi nggonku iki pedhot sekondol mak pedhot. Ayo Devi, Mbak Elisa, monggo diambali malih. Nggih, kula nuwun pangapunten sederek Bapak kula sekotoli-toli. Bapak saking pundi? Sekotoli-toli. Omong sing cetha titik komane sing cetha. Bapak kula saka koma toli-toli. Teteke ning ndi? Teteke ning ndi? Jare kok nganggo titik ro koma. Komane mau nggon ngendi, teteke nggon ngendi? Titik kok tetek. Wah, Komanya sederek. Ya titik iso sak gon-gon yen teteke ya ning biasane. Ya jelas dulu. Sekonya. Seko koma. Toli-toli. Titik. Bapak kula seko koma toli-toli titik. Lara apa bapakmu kok koma iki? Gimana sih? Bapak kula ki tanda baca koma, ora terus diwaca komane. Oh ya, ya bapak kula seko toli-toli. Toli-toli. Ibumu saka ngendi? Seko lambelu. Lambemu dhewe kuwi kok Kok nesu apa ta? ngomong takon wong tuwa ngabek-ngabeke lambelu. Sabar, tenang. Tepan. Ora. Kok Lambelu kuwi daerah. Paham iki sok mbaca Google Map, sok buka Google Map ngerti. Makane dolano sing adoh ngopi yo sing kentel. Oh, paling kopine kurang kentel, ta? sing dodol ngendi? Apa? Ana kopi kene. Kentel. Karepe iki kopi kentel, kopine kurang kentel. Wong kentel kok kentel. Ya dimaklumi to. Aku arep golek bakule iki dia arep dorong kuwi. Ya dimaklumi to. Dimaklumi. Aku pengen geli-geli ku piye lho. Aku Geli kamu geli dengar punyaku, aku yo geli dengar punyamu. Basa Jawa dirungokke yo geli-geli. kok geli-geli ku piye? Aku bingung seprono seprene coba nek kowe pancen Jawa ngerti tak artine cengkiwing. Apa itu cengkiwing? Kowe ora kena dipedhot-pedhot. Heeh. Cengkiwing ki nyengkiwing lho, nyengkiwing bocah ngono dicengkiwing iki ngene biasa. Ya, baik. Lho. Nah, upamane Mas Garem aku tedalan to. Ya. Terus tiba. Jatuh. Nah, terus sampai dugi terus dicengkiwing cekel guru-guru. Bagian sini. Tarik sini. buka. Tarik buka. Ini cengkiwing. Kaya kucing. Kuwi jenenge dicengkiwing. Cengkiwing aja dipedhot-pedhot. Cengkiwing. Oh. Cengkiwing. Cengkiwing gitu. Heeh. Kalau tetek bengek apa? Kuwi biasane wis tuwa. Ora kuwi sing dikarepke Mas Garem. Takone tetek jemek lho. Tetek bengek. Sing dikarepke iki tetek bengek. Oh, tetek bengek. Kalau katanya kalau menyiapkan sesuatu kayak gini versi deso gini kan yang dipersiapkan banyak. Cepak no tetek bengek. Ngono. Tetek bengek Apa itu artine upama panganan. Ya. Kuwi maneka warna aneka ragam jenisnya. Tetek. Ayo, aja dipedhot iki lan. Tetek bengek, ya ta? Yo kuwi bengek karepe ora karepe. Nggih wong ya jenenge Susah. Aneka warna tetek. Tetek bengek. Nah, niku dialek itu merupakan dialek keseharian. Tapi aku seneng loh, dia mau bertanya. Ya nek kono seneng kok penak muni aku seneng.
Ya nek maksude aku seneng ki mergo gelem takon. Oh, nggih. Wong pinter ki mergo gelem takon. leres. Lah yen ra gelem takon kok ora ngerti apa. Nggih. Ya. Ya. Ah, lho ki. Kalau bahasa Indonesianya gratis apa? Tapi satu kata, Pak Ade tahu nggak? Gratis. Ya. Ayo apa? Bahasa Jawanya gratis. Basa Jawane basa gratis. Gratis basa Jawane yen satu Satu kata. Satu kata apa satu suku kata? Satu kata. Satu kata gratis ki apa ya? Susah toh bahasa Jawa, ketemu nggak? Gratis ki apa ya? Aku nemunya di pasar ini. Apa gratis? Apa gratis apa, Pak? Bahasa Jawanya. Nyoh. Oh iya. Iya. Nanti mau digake tok tanpa Iya, bayar. nggak bayar. Nyoh. Tuh, kalau aku ngapunten budhe kula mboten gadah arto. Nyoh. Jane rong kata ora Iya. nyoh tok. Lah piye? Nyoh. Nih. Ora nu karepe iki ora kok nyoh ki gratis ora ning gandeng iki Mbak Elisa ora nggawa duit terus dikeki Iya. nyoh gratis ngono lho karepe. Niki ambabane ini wanita istimewa. Istimewane Artinya sampai saat ini masih gelem sinau di kawruh Allah niku gombal Mas Gareng iki gombal. Semenjak kalau ada orang cantik mesti dikatakan istimewa. Oh, lo karepe ada Mesti, maunya mesti. kamu. Duwe karep kuwi. Bedane karo kedong salami kuwi nggonmu kuwi. Karo apa? Kedong salam. Ono bedane. Kedong salam, kedong zero ora kena dijajaki atimu ora ono sing ngerti. Kowe ngira kendong salam, kendong maju dalu. Aku mbok disenenono wong ora mudeng dadi ora masalah. Ning aja anu, Mas Gareng. Aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa sik. Ayo. Ngomong kowe ra cetha kok lembat. Aja nyepelekke, aja nyepelekke. Ora nyepelekke yen perkara bodi rupa oke. Suara perkara kok lembat. Orang tuh yang penting belajar, Pak De. Nah, bener Belajar niku. terus, belajar terus. Buktine sik, aku tak nyuwun pangkur Semarangan. Angel lho kuwi. Angel kok. Oh, ning aku arep nyoba. Wong umpama kleru ya aja diseneni wong Yai Sulawesi kok. Ayo saiki pangkur Semarangan made in Sulawesi. Mbak Elisa. Monggo. Ya, Mbak. Mingkar mingkurengang korong. Ye, elak lah. Iki suara flash disk iki. Wah. Apa ya ning menungso kok ning ndi-ndi Lah apa menawa kene kok tajepane? Wis ta, rungokno sik ta. Lanjut. Akarono karenan marpi si Jos. Hebat. Seketek ya Pak De. Waduh, Belajarnya. Wis ora usah omong bango wae. Omong marang budek. Sekedhik dadi seketek. Lanjut, yuk, iki aja diganggu. Iki ngambang ben laras gawat. Yo Mbak Elisa. Ayo. Terus. Ayo sithik nek. Wis ketok rambuté ayo cepet ya. Apa rambutnya? Kaya wong lair ki ae. Lanjut. Ayo sithik nek. Alhamdulillah tepuk tangan kagem Mbak Elisa, Bapak Ibu. Yai Sulawesi lho. Foto melecet CTT. Melecet CTT. Meleset ora melecet. Meleset kok melecet. Ning anu Mbak Elisa.
ajeng njenengan suarane iso kaya ngono kuwi. Ya. Ning isih kalah karo bojone Gareng. Oh, kok sakit kalah Wah, pun. bojone Joko Gareng. daraya aku pamer. Maaf bojone Mas Gareng nek nyuwara wah wis Sae, hebat. nggih, sae. Kok ora gelem dirungokke wong akeh ngene ra gelem ngenteni wong sepi. Oh, aja spesial soalnya. Jam nek nyuwara jam pira, Mas? jam 12 bengi metu kok omah itu. Oh. Kok kaya ngerti ku ya apa? Ku yo Serigala. Serigala. Serigala serigala. Ya aku ngerti aku. Lupa sinukarta mreh gretarta pakartine ngelmu Aku penonton sakmene akeh sing tak matke gur siji. Sapa? Mbah Kakung. Pripun Mbah Mbah Kakung? Kakung ngrungokke Elisa nembang iki. Ya. Ngemaske Mbah Kakung. Ayo no, beliau ini penikmat basa gending. Lanjut. Ayo, Dek. Kang tumrap ning tanah Jawa Nano. agama ageme Turi putih. Alhamdulillah. Iki ya Mbak, lagu ya penuh semangat. Nggih. Sejatine iki pesan spiritual, Mas. Oh. Pesan spiritual. Maksudnya pripun, Mas? Turi putih. Turi iki apa? Karepe napa? Ayo Bang Turi no mesine. Dudu Lah nek Turi nu karepe napa? ditutupi mori. Oh. Warnane putih. Nggih. Ingat, semua orang besok akan ditutup oleh kain mori warna putih. Nggih. Terus Ditandur neng kebon agung. Kebon ki tempat untuk bercocok tanam sing gede kuwi kuburan. oh nggih. Seleret tiba nyemplung sakwise iki dicemplungke Nek wis ruangan. dicemplungke nang nggon kuburan, Kepundhut kembange apa gumantung tumindake rikala urip, apik apa elek, yen apik surga, elek neraka. Kuwi turu-turu. nggih. Kuwi ya mung kira-kira. Ning yo ora, Mas. Ora yo. Ya alhamdulillah ya Mbak Elisa nggih matur nuwun. Mas Gareng wis duwe ngento-ento jlentrehke tembang turi-turi putih. Lowong Mas dienggo tinggalan aku karo Mbak Elisa ben iso kanggo sang urip. Ya, tembungmu sithik ra enak. Kok ora enak piro? Kok tinggalan kowe karo Elisa, aku ane ndi? Lah nek sesuk balik ning Semarang, Apa sok kowe ora mulih? ya mulene nek yo ora sak omah. Oh, yo
Dadi ditinggali weling ngono lho nggih Pak Elisa nggih. Ilmu kan ra digawa mulih. Heeh. Jangan berbicara masalah mati dengan saya. Apa iki perkara ditinggali kok malah. Ya ora iso ditinggali iki ninggal weling iki apa ngarep mati. Ya ora to. Wah agar ngetokke spiritual kuwi jedul bahaya iki. Nggih pancen Mas Gareng iku bahaya, Bang. Dene iki. Wis pisan iki wae supen aja sak bahaya. Piye? Gorakatku tuku begini ae. Alhamdulillah ya wis. Nggih. Ah saiki wis dadi mbah kok Mbak Elisa. Nggih, selamat Wis dadi Pak. mbah, selamat. Ah, nggih, alhamdulillah. Nggih. Wis peputu loro ah. Ah, wis ora kena polah-polah. Saya menep. Aku kan apa? Saya menep. Kuwi nek wis dadi duwe putu loro kon saya menek sampean. Menep. Kok menep? Menep nggih.